warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma wa atina hikmah. Allahumma barik lana fi majlisina hadza bi rahmatika ya arhamar rahimin. Monggo dipun wiwiti kanthi wasan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Sonten menika kita badhe ngaos surat Al-Ghasyiyah awal. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hal ataka hadisul ghasyiyah, wujuhu yawma idzin khashi'ah, 'amilatun nasibah, tasla naran hamiyah, tusqa min 'ainin aniyah, laisa lahum ta'amun illa min dhari', la yusminu wa la yughni min ju', wujuhu yawma idzin na'imah, lisa'yiha radiyah, fi jannatin 'aliyah. Bismillahirrahmanirrahim. Hal ataka, hal apakah, ataka datang kepadamu, hadisul ghasyiyah, kabar tentang hari kiamat. Al-ghasyiyah niku al-qiyamah. Yang dimaksud ghasyiyah itu adalah qiyamah. Jadi tentang kabar tentang ghasyiyah itu artinya kabar tentang kiamat. Kenapa disebut al-ghasyiyah itu diartikan kiamat? Li'annaha taghsal khalaiqa bi ahwaliha. Karena hari kiamat itu disebut ghasyiyah karena makhluk itu akan ditutup. Ghasyiyah niku tutup, akan ditutup, akan ditimpa, nggih, dibeleki ngoten maksudnya, bi ahwaliha, dengan bahaya-bahayanya, dengan bencana-bencananya. Jadi ketika Allah mengatakan hal ataka hadisul ghasyiyah, apakah datang kepadamu kabar tentang hari kiamat? Niku pertanyaan yang tidak membutuhkan jawaban. Nggih, niku pertanyaan sing maknane niku litakrir, untuk memantapkan atau untuk menjelaskan sesuatu secara kuat. Kabar tentang hari kiamat. Wujuhu yauma idzin khashi'ah. Ada wajah-wajah. Artinya pada hari kiamat itu ada wajah-wajah. Yauma idzin, pada waktu itu ada wajah-wajah pada waktu itu khashi'ah. Khashi'ah itu dalilah, tertunduk. Ya, tertunduk. Pada saat itu, pada hari kiamat itu ada wajah-wajah yang tertunduk, ngoten. Kemudian amilatun nasibah. Amilatun nasibah. Amilatun itu orang yang bekerja. Nasibah. Nasibah itu yang lelah, nggih. Dan mriki nek ditafsir niku data nasobin wa ta'abin bisalasil. Baru kula cek ini. Kula wedi salah niki ayat-ayate nek mboten hati-hati. Wujuhu yauma idzin khasi'ah, pada hari kiamat itu ada wajah-wajah yang tertunduk. Amilatun nasibah. Orang-orang yang wajahnya tertunduk itu maksudnya niku amilatun nasibah. Mereka itu orang-orang yang bekerja keras dan payah. Ya. Data nasobin wa ta'abin bisalasil. Itu mungkin yang dimaksud pada hari kiamat besok akan didatangkan, akan ada pemandangan orang-orang yang wajahnya itu tertunduk malu. Orang-orang yang wajahnya tertunduk malu itu ketika mereka di dunia, mereka adalah orang-orang yang bekerja keras, amilatun nasibah. Mereka adalah orang-orang yang sudah berusaha, sudah bekerja keras, amilah nasibah. Kemudian tasla naron hamiyah. Tasla akan dimasukkan di fathit ta, ya. Tasla akan dimasukkan naron ke dalam neraka hamiyah yang menyala. Orang-orang yang tertunduk malu tersebut, yang ketika di dunia ini mereka selalu bekerja keras dan merasakan kepayahan dan kelelahan, maka besok di akhirat mereka akan dimasukkan ke dalam neraka yang menyala. Tusqa min ainin aniyah. Di dalam neraka yang menyala itu tusqa, mereka akan diberi minum, disirami, artinya diberi minum. Min ainin, dari ain, ain itu maksudnya bejana, wadah untuk minum. Aniyah, aniyah niku syadidatul hararah, yang sangat panas. Jadi mereka ketika di neraka itu akan diberi minum dari wadah yang sangat panas, dari wadah minuman yang sangat panas, yang tentu saja minumannya itu sangat panas. Laisa, tidak ada, lahum bagi mereka, to'amun, makanan, atau bisa diartikan laisa lahum to'amun, tidak ada bagi mereka satu makanan pun. Mergo napa niku ditanwin. Tidak ada bagi mereka satu makanan pun illa min dhori, illa kecuali min dhori, dari dhori niku duri. Nggih, dari makanan yang berduri. Wa nau'un minasyauki. Dhori itu adalah nau'un minasyauki, satu jenis makanan dari napa niku duri. Nek ten tafsir niku dipun ngendikaken latar ahu dabatun li khubsihi, bahkan binatang pun itu tidak akan mau memakannya li khubsihi karena busuknya. Binatang boten gelem mangan mergo napa? Nggih, mergo jembere. Mergo sanget jember ngertos nggih? Jemberi napa? Gilani. La tarahu dabatun li khubsihi, tidak ada binatang yang mau memakannya karena sangat menjijikkan atau sangat menyakitkan. Tapi niku mungkin di napa? Diken mangan ahli neraka. Jadi kula dadi kemutan, kula nate maca kitab judulipun Mukhtasar Minhajul Qasidin. Ten mriku enten hadis dipun ngendikaaken kalian Rasulullah bahwa ada sebagian golongan manusia yang dimasukkan ke dalam neraka, makanannya adalah zakum. Makanannya adalah makanan yang berduri, yang apabila dimakan maka makanan itu tidak bisa masuk ke dalam perut, tetapi berhenti di tenggorokan. Jadi nyengkal ten tenggorokan. Nggih. Mandek wonten sak madyanipun jangga niku. Kaya wong atur pambagya niku. Nggih. Mboten kawawa matur amargi mandek wonten sak madyanipun jangga. Jadi arep ngomong niku nyengkal mriki. Makanya diwakili. Nggih. Niku kinayah. Kinayah niku sanepan. Jane ora kok nyengkal ten nggon tenggorokan mboten. Nah, terus ketika makanan itu berhenti di tenggorokan, maka kemudian mereka berteriak-teriak minta minum. Mereka berteriak-teriak minta minum, kemudian oleh malaikat penjaga neraka mereka diberi minum oleh mereka cairan minuman yang berasal dari timah panas. Ngertos timah? Timah dipanaske, meleleh niku. Sing warnane perak niku. Ya, niku meleleh niku panas banget niku. Ya, panas banget. Niku ketika diminum, maka minuman itu akan menghancurkan seluruh isi perutnya, brodol dhewe, ususnya brodol, lambungnya brodol. Niku kula nate maca hadis ditulis tenggen kitab judulipun Mukhtasar Minhajul Qasidin, tulisanipun Imam Ibnu Qudamah Al-Maqdisi. Nggih medeni. Jadi ada orang yang masuk neraka, makanannya duri, minumannya cairan panas. Ya, cairan panas timah lah, kopi panas mending gitu Pak. Nggih, kopi panas. Kopi nan mboten panas, asam lambungnya naik. Dan niku timah. Wala yusminu wala yughni min ju'. Nggih, la yusminu. La yusminu. Saminah niku maknanipun gemuk. Saminah anta samin, kamu itu gemuk sekali bahasa Arab. Lah, jadi la yusminu niku maksudnya makanan itu, makanan yang ada di dalam neraka itu la tidaklah yusminu akan menjadikan dia itu gemuk. Maksudnya makanan itu tidak akan menumbuhkan dagingnya. Maksudnya mboten enten manfaate makanan niku. Kur hanya nopo kur nglarani, hanya menyakiti saja. Enggak ada efek baiknya. Wala yughni, dan tidak akan mencukupi, tidak akan mencukupi atau tidak akan menyembuhkan seseorang itu min ju' dari kehausan. Jadi minumannya tidak akan menyembuhkan kehausan, makanannya juga tidak akan mendatangkan kekenyangan dan tidak akan menggemukkan. Atau makanan dan minuman itu tidak akan mendatangkan kegemukan dan kepuasan. Jadi semakin bermangan malah kesekso. Bermangan malah nopo, malah soro, ngoten bahasa Jawane. Oke. Laisa lahum ta'amun illa min dhari la yusminu wa la yughni min ju'. Sampai ayat niki Bapak Ibu sekalian, niku ayat sing nerangke tentang siksa neraka. Oke, tentang siksa neraka. Cobi kula panjenengan gatosne. Prinsipipun semua siksa yang diberikan oleh Allah kepada manusia itu setimpal dengan perbuatannya. Nggih napa mboten? Setimpal kali perbuatannya. Jadi pola kisos niku tidak hanya berlaku bagi hukum antar manusia, tapi Allah dengan manusia niku ya kisos. Bukan berarti Allah yang kena korban, tetapi ketika manusia itu melakukan sebuah dosa, maka dia akan dibalas sesuai dengan jenis dosanya itu. Kan ngoten. Lah, ten ayat niki Allah mengatakan bahwa ketika mensifati orang yang masuk neraka itu, jadi datang hari kiamat, kemudian ada orang yang masuk neraka itu, sifat pertama yang diberikan oleh Allah kepada penghuni neraka niku amilatun nasibah. Oke, orang yang di dunia itu hidupnya lelah bekerja, kesel nyambut damel, lelah berusaha, lelah bekerja, lelah berusaha. Sifatnya kan ngoten. Niku untuk menjelaskan bahwa orang-orang yang masuk neraka itu diantaranya adalah orang-orang yang ketika di dunia ini selalu mencari dunia, menumpuk harta, pikirannya lelah, badannya lelah, semuanya lelah hanya untuk mengejar dunia. Tapi pada akhirnya dunia itu tidak bisa memberikan manfaat untuk hidupnya. Sing golek kesel. Dan tentu saja ketika dia mengejar dunia itu, mencari dunia itu, konsekuensinya dia meninggalkan kewajiban-kewajibannya sebagai hamba Allah, yakni beribadah dan taat kepada Allah. Jadi kula nek memahami ayat niki berlaku kangge tiyang-tiyang ingkang tomak. Tiyang-tiyang ingkang tomak sehingga di dalam ketamakannya itu dia menghalalkan segala cara. Mbuh halal, mbuh haram, mbuh ninggalke ibadah napa mboten, pokoknya dikejar dunia itu. Sehingga kemudian oleh Allah dibales gara-gara pekerjaannya, gara-gara usahanya mencari dunia dengan menghalalkan segala cara, dengan meninggalkan kewajiban beribadah, maka Allah menyiksa dengan cara yang seperti itu. Kan ngoten. Paham ya? Jadi orang yang tidak menjalankan amanah Allah sebagai manusia yang mestinya itu satu sebagai abid beribadah kepada Allah, yang kedua sebagai khalifatullah fil ard yang bertugas untuk memakmurkan bumi Allah dengan mengisinya, napa niku, mengisinya dengan hal-hal yang diridhoi oleh Allah. Jadi ngoten. Tiyang-tiyang ingkang tamak. Makanya kalau panjenengan kedah belajar dan hati-hati ngoten. Enten kitab ingkang dipun tulis kaliyan sinten niku, Habib Muhammad bin Hadi Assegaf. Piyambakipun ten kitab niku cerita ngeten. Ngendika ngeten. Seorang pencari ilmu yang sejati, ya, seorang tolibul ilmi, seorang pencari ilmu yang sejati, maka hendaknya dia mencari ilmu itu dengan istiqomah dan serius. Bahkan seandainya ada seorang guru yang mengatakan kepadanya, "Wahai anakku, wahai muridku, aku beri kamu uang beberapa dinar hari ini, tetapi besok tidak usah datang ke pengajian." Misalnya jenengan kula tawari ngoten, "Pak, Bu, jenengan kula kei duit, sesuk mboten sah nyang pengajian," ngoten. Oke, dikei duit mboten sah nyang pengajian. Beliau mengatakan, seorang pencari ilmu yang sejati, maka dia tidak akan menerima uang itu dan tetap hadir di pengajian. Bahkan dia mengatakan, "Seandainya semua hartamu kau berikan kepadaku, aku tidak akan menerimanya dan tetap hadir di pengajian." Paham ya? Jadi niki kula panjenengan penggalih. Kula jenengan ngaji mboten entuk napa-napa secara materi. Bahkan kelangan duit gitu. Kelangan bensin, kelangan gawe infak dan macam-macam. Neng ketika kula jenengan dikei duit, gak kon ngaji, pilih pundi ngoten lho. Pilih pundi? Sampean rasah ngaji, jenengan gak usah ngaji kalau kei duit ngoten. Pilih pundi? Pilih ngaji. Nggih, bahkan dikei duit akeh sepiro niku pilih ngaji. Nggih toh? Ngoten. Niku pencari ilmu yang sejati, ngoten lho. Kula ajeng nerangke niku pencari ilmu yang sejati. Habib Muhammad bin Hadi As-Segaf niku nggih cerita. Zaman rumiyin Imam Malik bin Anas niku muridnya kuatah. Murid ngajine niku kuatah. Murid ngaji niku kathah, enten beberapa pemuda, kurang lebih jumlahnya 30, niku mati dalam keadaan muda, Pak. Jadi murid ngaji niku mati dalam kondisi masih muda niku 30 jumlahnya. 30 niku mati, awane mati, bengine niku ngimpeni koncone. Awane mati, bengine ngimpeni koncone. Setiap ngimpeni koncone, dalam mimpi itu temennya mengatakan, apa kabarmu hari ini? Ngoten. Apa kabarmu? Niku ten hadis-hadis kata. Kados Umar bin Khattab niku ketika meninggal dunia, niku napa niku faro al jumhuru fil manami Umar. Jadi ketika Umar bin Khattab itu meninggal dunia, maka banyak kalangan sahabat itu yang bermimpi menyaksikan Umar. Dan sahabat itu qalal jumhur itu kebanyakan sahabat yang bermimpi melihat Umar itu mengatakan kepada Umar, ma fa'alallahu bika, ya Umar, apa yang telah dilakukan oleh Allah terhadapmu. Hadis-hadis itu kata. Tapi kalau mboten bahas Umar, kalau bahas yang niki wau, muridé Imam Malik niki sing mati dalam kondisi muda. Pertanyaannya sama, ma fa'alallahu bika, apa yang dilakukan oleh Allah kepadamu? Sing 30 wong niki ketika mimpi niki jawabe Allah menghendaki kami ini tidak memiliki derajat seorang ulama. Makanya kami mati dalam kondisi muda. Jadi dipateni Allah dalam kondisi muda niku karepe Allah niku ben jo dadi ulama ngoten lho. Ben nyojo entuk derajate ulama. Terus ngeten. Kenapa Allah menghendaki kamu tidak mendapatkan derajat seorang ulama? Mereka menjawab, karena kami ketika ngaji itu sering tidak hadir gara-gara urusan pekerjaan. Nah, mboten hadir niku urusan apa? Urusan pekerjaan. Jadi kudune kan ngeten. Kula panjenengan nek jadwal ngaji, misalnya nggih, sonten iki jadwal ngaji. Jam 4 teko jam 5. Dibel koncone. Pak, ten dalem napa mboten? Enek, meh ngopo? Niki ajeng transaksi nih, ajeng tumbas dagangane panjenengan. Tindakan apa mboten? Padahal jadwal ngaji. Mboten kula ten omah monggo. Gitu. Saya nggak ada acara, saya di rumah silahkan. Kan mikirnya kula jenengan niku iki kesempatan untuk duit, kan ngoten. Kesempatan untuk duit, alah ngajine sesuk iso ngajine, kan ngoten. Akhirnya napa? Mboten ngaji ning transaksi. Mboten ngaji ning transaksi. Lah niki ngendikanipun niki sinten Habib Muhammad bin Hadi As-Segaf niki niku mboten wong sing pengen entuk ilmu tenanan. Itu bukan orang yang pengen mencari ilmu sungguh-sungguh, dan orang seperti itu tidak akan mendapatkan derajatnya para ulama. Mergo napa? Nek ngaji senengane pamit urusan pekerjaan. Lah nek musim panen ora ngaji, musim tandur ora ngaji, musim daud ora ngaji, ngoten niku kena niki, kena kisah niki. Kita mboten. Lah pripun? Nek tiyang niku pengene niku ngaji tenanan, golek ilmu tenanan, wayah ngaji wis harga mati, liyane ditinggal. Lah kok ora sida entuk duit, nek jatahe rezeki kula jenengan mesti teko. Tapi nek mboten jatahe rezeki kula panjenengan, nggih mboten kedadean, nggih to. Hitungan nek ora rezekine yo meluput ngoten lho, walaupun ninggalke ngaji yo luput. Tapi nek niku rezekine walaupun ngajine tetep transaksinya ditunda, niku nggih tetep dadi. Niku rezeki ngoten niku. Makanya kula panjenengan ngatos-atos nek jadwale ngaji ampun mboten dugi gara-gara urusan apa? Pekerjaan. Jadi diatur tenanan niki wayah ngaji pokoke ngaji ngoten. Paham nggih? Wayah ngaji niku ngaji. Pekerjaan niku mengke iso dilampahi apa iso dikerjakan setelah ngaji atau besoknya kan ngoten. Mungkin jangan-jangan nek mboten ngati-ati pokoke kerja niku nomor siji, ngibadah niku nomor loro, napa ngibadah niku ora penting, sing penting niku entuk duit, mungkin jangan-jangan kena ayat niki. Amilatun nasibah. Nggih to? Karena wong niku nek wis mentingke donya mengke enten mahabbah, ada rasa cinta kepada dunia. Lah wong niku mengke nek pun ada rasa cinta kepada dunia, pokoknya sepenting entuk haram-haram sithik dibabat. Subhat-subhat sithik rapopo, sementing entuk sik kan ngoten to. Engko iso diresiki, kan ngoten sosok mikire wong niku. Zaman saiki golek halal angel ngoten. Haram-haram sithik rapopo ngoten. Nah, niku mergo napa? Mergo hubbe nggih mahabbahe ten harta niku pun nancep, sementara mungkin nek mahabbah niku pun nancep, pertimbangan logikane niku lemah sehingga wong pun mboten mikir niku halal niku haram. Paham ya? Ngoten. Niki peringatan saking Allah. Oleh karena itu di dalam ayat selanjutnya Allah mengatakan tusqa min ainin aniyah. Oke. Tusqa min ainin aniyah. Dia diberi minum dari makanan atau dari minuman yang panas. Itu seolah-olah Allah pengen mengatakan barang siapa yang mendapatkan rezeki dengan cara yang panas, maka di neraka besok akan disiksa dengan diberi makanan yang panas. Entuke rezeki niku nyiksa wong misale. Entuke duit niku ndolimi wong liya. Orang merasa terdolimi, orang merasa jadi korban, bahkan orang hidupnya menderita gara-gara perilaku-perilaku seseorang niku, maka pantas saja kalau dia di neraka dia akan diberi makanan yang panas sebagai balasan perbuatannya dulu di dunia yang membuat panas orang lain ketika mendapatkan uang untuk dimakan, kan ngoten. Jadi ketoke ten donya niku bejo, iso entuk duit dengan cara gampang, iso entuk duit dengan cara cepat, tetapi tundhonipun mangke ten akhirat niku dibales kalian Allah. Jadi kenapa niku? Makane enten ngendikanipun ulama, mangkana wahmuhu ma dakhala fil batni, barang siapa yang angan-angannya, obsesinya itu hanyalah apa-apa yang masuk ke dalam perutnya, fadarojatuhu, maka derajatnya itu la, tidak akan melampaui ma kharaja min batnihi, apa-apa yang keluar dari perutnya. Barang siapa yang hidupnya, barang siapa yang pikirannya hanya fokus kepada apa-apa yang masuk ke dalam perutnya, maka derajatnya di hadapan Allah tidak lebih tinggi dari apa-apa yang keluar dari perutnya. Napa niku? Lah mestinya kula panjenengan sebagai tiyang muslim niku pun mboten ngoten menggali. Nggih. Jadi tetap prinsipnya niku wabtaghi ma ataqallahu darul akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Nyambut damel niku penting, golek duit niku penting, sugih niku penting, tetapi kabeh niku kudu dingge napa? Golek akhirat. Nek nggih golek akhirat niku berarti carane golek niku ya bener, carane ngelola niku nggih bener, carane ngedalke niku nggih bener. Nggih. Makane Allah niku ngendika falya'budu rabb hadzal bait. Ayat niku berkaitan kalih tiyang nyambut damel, Pak. Jadi Allah niku ngendika li'ilafi Quraisyin ilafihim rihlatas syita'i wasoib falya'budu rabb hadzal bait alladzi at'amahum min ju'in wa amanahum min khauf, kan ngoten. Tiyang Quraisy niku, tiyang Arab niku, Pak. Niku piyambake entuk kenikmatan kalih Allah niku kalih. Ada dua kenikmatan yang diberikan Allah kepada orang Quraisy. Pertama nopo? At'amahum min ju', cukup sandang pangan. Ekonominya mapan. Nek cara sakniki kaya. Pekerjaannya mapan, ekonominya mapan, kebutuhannya tercukupi. Nggih iso mangan, iso ngombe, iso ndek omah apik, iso ndek mobil apik, pokoke cukup niku alladzi at'amahum min ju'. Ingkang nomor kalih wa amanahum min khauf. Uripe niku aman, mboten enten musibah, mboten enten bencana, mboten enten rasa wedi, mboten enten rampok, aman. Dadi ekonomine mapan, sosiale niku aman. Kemapanan ekonomi dan kemapanan sosial itu kenikmatan yang diberikan Allah kepada tiang-tiang Quraisy. Paham ya? Kula panjenengan kan ngoten. Cukup rezekine, aman uripe, kan ngoten. Lah kenapa Allah memberikan kenikmatan itu kepada orang-orang Quraisy? Yang pertama, balik ten ayat awal li'ilafi Quraisyin. Ada dua kata, satu Quraisy, loro ilaf. Quraisy niku nek cara Arab niku jenenge sigot tasgir saking koros. Dadak ditekok nggih. Misalipun jenengan asmanipun Abdullah. Abdullah niku maksudnya hamba Allah sing gede. Tapi nek hamba Allah sing cilik niku Ubaidillah, Fuailun, Ubaidilun, ngoten. Paham ya? Bahrun niku segara gede. Tapi nek segara cilik niku jenenge Buhairun, danau. Hirratun niku kucing gede wis tuwa. Hirrah. Tapi nek Hurairah niku kucing cilik. Makanya enten sahabat asmane Abu Hurairah. Sebab Abu Hurairah niku nek ten pundi-pundi niku ngantongi kucing, kucing niku cilik. Kucing niku Hurairah, Fuailun, Hurairun ngoten. Lah Quraisyun niku asale niku koros. Koros niku napa? Koros niku binatang laut yang pinter memangsa binatang lain tapi gak bisa dimangsa. Koros niku binatang laut yang kuat bahkan iso mecahne kapal. Niku kali Al-Qurtubi ten tafsirnya dijelaske wong-wong Mekah niku diarani Quraisy sebab wong Mekah niku wonge kuat, pinter nyambut gawe. Daya tahannya nyambut gawe niku kuat, etos kerjanya tinggi, maka disebut Quraisy. Nggih. Koros niku, binatang koros niku bisa memangsa binatang lain tapi gak bisa dimangsa. Maksudnya nek wong Arab niku dijenengke Quraisy niku maksudnya wong Quraisy niku golek duit niku gampang. Iso golek duit saka ndi-ndi, ning wong Quraisy ora iso dirugekne kali liyane ngoten. Paham ya? Lah terus mengke enten kata ilaf. Ilaf niku dari kalimat alafa yu'lifu ilafun. Ilaf niku nek cara tafsir niku maknane pertama niku akifa walazima ala said. Wong sing mantep melakukan sesuatu. Akifa niku kuat, lazima niku mantep, ala said niku suwiji-wiji. Artinya orang-orang Quraisy itu kalau sudah punya pekerjaan itu mantep, kuat, mboten gampang lecehan, mboten gonta-ganti gawean. Gawean siji niku anggere wis duwe gawean siji, Ditekuni tenanan. Nggih, mboten kaya wong Jawa. Wong Jawa kan senengane gonta-ganti gawean. Sing ngingu bebek, gawe boto, nandur pari, dodolan wedhus, kakean gawean. Ning ora ono sing sukses. Nggih. Nek wong Arab mboten, dagang ya dagang. Niku maknane akifa walazima ala Zaid. Diterangke ugi ilaf niku maknane takassubun wa tajammuun. Takasub niku senengane usaha. Senengane niku nyambut gawe. Wong Quraisy niku seneng nyambut gawe. Seneng golek duit. Tajamuk niku seneng berkoloni. Seneng usaha bareng. Mula mengke enten mudharabah, enten musyarakah nek cara fikih muamalah. Nggih, kerjasama bisnis niku wong Arab niku seneng. Niku tajamuk wa takasub. Jadi karakter tiyang Arab niku memang pekerja keras, setia, loyal, istiqomah, tekun, kuat, sregep ngoten niku. Makanya dikai kenikmatan Allah niku sugih. Nggih napa mboten? Jadi wong niku nek pengen sugih ya duwe watak sregep dhisik. Gak mungkin sugih niku dikeke Allah kali wong sing malesan. Nggih napa mboten? Jenengan nek milih mantu mboten usah bagus-bagus apa nggak penting sregep, Pak. Bagus keset nggih apa ngoten lho. Ya sing penting niku sregep. Bocah lanang niku nek wis sregep, raketan gak duwe, mesti sok mben niku gampang golek duit. Nggih napa mboten? Anak-anaknya diajari ngoten, ora usah bagus-bagus, sing penting sregep. Wong bagus biasanya keset ngoten biasanya. Biasane. Lah kula niku duwe kanca anake wong ora duwe ning bagus. Disenengi elek cah wedok, anake wong sugih, Pak. Wedoke sugih, seneng mergo baguse. Tapi sing wedok niku bapake juragan ayam. Dadi bakul ayam niku bendina kudu nimbangi ayam, ngopeni ayam, adol ayam kan niku reget kabeh niku. Lah mantune kon ngewaki moh jare reget. Jare reget. Padahal niku mantu siji-sijine lho, ken marisi gaweane bapake sing omsete pun luar biasa niku kon marisi moh. Pilih nyambut gawe untal-untul ning kantor apa ngoten ning gajine ora akeh. Ngoten. Tadi sregep niku tajamuk wa takasub. Sing kedua, tiyang Quraisy niku dikei kenikmatan Allah niku mergo napa? Rihlatas sita'i wasoib. Pinter dagang. Nggih, wong Quraisy niku nek dagang niku tujuane rong nggon. Siji Yaman, nomor kalih niku Syam. Perjalanan Mekah ten Yaman, perjalanan Mekah ten Syam niku padha, mangkat selawe dina, mulih selawe dina. Berarti PP niku 50 dina. Syam Mekah sakniki niku Pak, niku pun beda negara. Nggih to? Pun beda negara. Dadi umpama sakniki dagange tiyang-tiyang kula niku pun antar negara. Jaman niku lho, dereng enten pesawat, dereng enten kendaraan. Enten niku numpak onta jaran kalih mlaku niku wis dagange antar negara. Nek wong nyambut gawe mboten sregep ora mungkin. Nggih to? Mboten mungkin. Niku ketok nek wong Arab niku pekerja keras. Luar biasa niku. Tur pintere wong Arab niku pun iso nek ten ilmu ekonomi sakniki jenenge segmentasi pasar. Dadi wong Arab duwe branding sosial jenenge sregep nyambut gawe niku. Terus wong Arab niku juga punya namanya kemampuan segmentasi pasar. Jadi nek neng Syam iki dagangane apa? Mungkin neng Yaman dagangane apa? Niku wis iso dipilih. Nek musim niki neng Yaman, musim niki neng Syam. Saking Mekah ten Yaman kan nglewati beberapa daerah, nglewati beberapa pasar. Niku wis ditata. Neng sangka Mekah nggo dagangan apa, engko didol neng singgahan pertama, neng entek neng kono kulaan apa, didol neng singgahan kedua, ngoten niku sampai balik. Kan berarti cerdas. Gitu. Makanya kali Allah dikei napa kenikmatan alladzi at'amahum min ju'in wa amanahum min khauf. Sampai akhirnya wong Mekah niku sugih-sugih. Terutama tiyang Quraisy niku sing Bani Umayyah. Bani Umayyah niku penguasa ekonomi. Nek Bani Hasyim niku penguasa Ka'bah. Sing ngopeni tiyang haji, ngeki ngombe tiyang haji niku zaman rumiyin niku dikuasai kalih Bani Hasyim. Tapi nek sing nyekel ekonomi, sing duwe aset, sing duwe tanah ngoten niku Bani Umayyah. Tapi pada dasarnya keduanya hidup makmur. Yang tiyang Quraisy. Tapi ayat niku poinnya mboten niku nih, mboten sugih wong Arab. Ning ayat sing terakhir, fal ya'budu rabb hadzal bait. Nek wis dikeki sugih, nek wis dikeki mapan ekonomine, dikeki mapan uripe aja lali. Fal ya'budu rabb hadzal bait. Ibadahlah kepada Allah yang telah memberikan kenikmatan itu semua. Sebab ngeten kan, hidup itu kan enten fase, enten siklus. Enten wong niku wayahe niku sregep-sregepe nyambut gawe. Enten wayahe wong niku nembe berjuang ngerintis ekonomi. Terus mungkin menanjak mapan sampai sukses, sampai puncak kesuksesan. Mengke Bapak Ibu sekalian, kalau panjenengan mengke atau sekarang panjenengan pun ngraoske nek pun ten puncak kesuksesan niku, dalam kesuksesan dalam arti subjektif nggih, kula panjenengan iso diukur dhewe-dhewe. Ning nek pun mentok urusan donya niku mengke enten jenenge napa? Kejenuhan. Kejenuhan kepada dunia niku. Artinya napa? Donya wis mboten nikmat. Duit pun mboten nikmat. Jabatan pun mboten nikmat. Napa mawon sing kula panjenengan kuasai pun mboten nikmat. Ora iso ngeki kebahagiaan sing sejati. Lah nek pun ngoten mengke wayahe kula panjenengan pun fal ya'budu rabb hadzal bait. Ning akeh wong sing mboten paham fase niku akhire kejenuhan niku dipahami kekurangan. Paham napa mboten? Kejenuhan kula panjenengan ten donya niku malah dipersepsi sebagai kekurangan. Berarti kurang, makanya tua malah ngoyak golek duit. Jane wis pensiun wayahe leren malah saya mempeng nyambut gawene ngoten lho. Jane wis cukup, anak-anak wis mentas kabeh, tanahe nang ngendi-ngendi, duwite wis turah. Ning sih nyambut gawe. Nek ditakoki nggih napa coba? Nggih napa? Lah padahal sing dimaksud fal ya'budu rabb hadzal bait niku nek pun kabeh niku cukup, kula panjenengan pun wayahe mundur niku mengke fokusnya pun ten ibadah, pun ngaji, pun dikiran, pun salat malam. Kula sering matur niku klosone pun kasure sing puk-puk niku wis diganti kalih kloso-kloso sing elek niku. Spring bed pun diganti kalih sing biasa. Sudah tidak waktunya lagi untuk menikmati nopo tidur yang nyenyak, istirahat yang nyaman. Wis kudu ndang ibadah. Sebab nopo? Sedelo mengkas, sedelo kas niku mengke ndang sedo. Nggih napa mboten? Kadang ngeten lho, Pak. Makane Islam niku mboten nyalahke wong niku sugih, mboten nyalahke. Islam niku mboten nyalahke wong niku nyambut gawe mempeng sak pol-pole mboten nyalahke. Tapi mungkin nek wektune niku pun titi mangsane wong kudu nyedak kalih Allah nggih kudu diganti aktivitas hidupe ngoten lho. Nggih to? Duwite ndang kudu diguwak-guwaki disedekahke, diinfakne, diwakafne ngoten lho. Ajeng dingge napa? Anak putu wis turah kabeh. Nggih to? Ngoten. Lah kados ulama-ulama zaman biyen, kados Imam Ghazali, kados sinten mawon sing kula panjenengan nek waca sejarah memang ngoten, nek wong niku wis pun di puncak kesuksesan dunia, dia sudah tidak bisa lagi merasakan kenikmatan dunia. Napa melih janjane pun diperingati kalih Allah secara fisik niki pun dilemahke. Duwe untu wis diprotoli kabeh kalih Gusti Allah. Nggih, arep jenengan iso tuku sate kuat ning wis gak iso untune nggih mangan sate. Nggih napa mboten? Jenengan senaosa duwe mobil mewah ning pun ngewel ngoten niku nek nyetir. Nggih refleke pun mboten main, medeni to. Pun mboten mungkin lagi nyopir. Niku janjane isyarah saking Allah nek fisike kula jenengan wis ora pantes dingge nikmati donya. Wayahe napa? Wayahe istirahat. Wayahe ibadah niku lho. Nggih napa mboten? Nggih. Gulane mangke pun naik, asam urate pun naik, kolesterolnya naik. Niku jane isyarat saking Allah wis leren teke mangan, ngoten lho. Leren teke seneng-seneng. Wis napa? Memperlapar diri. Tirakat nek cara Jawa niku tirakat ngibadah kali Allah. Mengke menemukan kenikmatan batin yang sejati niku ten ibadah. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillahi ala bi dzikrillahi tatmainnul qulub. Lah fenomena ngoten niku terjadi di semua manusia bangsa manapun. Cuma problemnya niku orang-orang yang tidak mengenal agama, yang tidak mengenal Islam, mengatasi masalah itu dengan cara yang menyimpang. Nggih, mengatasi itu dengan cara yang menyimpang. Makanya tua-tua saya seneng nyawer ngoten niku kan janjane ngatasi ngoten niku ning cara yang menyimpang. Nggih napa mboten, Pak? Lah saiki nek digagas wis mbah kakung wis sombong kabeh. Nek penyanyi jek suweneng. Apa ya sih kuat kan pertanyaannya jenengan ngoten to. Karo penyanyinya sosok dinyek apa ya sih kuat. Mboten kuat ning memang batine niku pengen seneng. Batinnya pengen itu hiburan. Padahal kudune hiburan itu didapatkan dengan cara menenggelamkan dirinya di dalam beribadah kepada Allah. Nek ten Amerika, nggih ten Eropa, ten negara-negara barat sing sekuler mboten enten agama niku, enggak percaya dengan agama itu, biasanya orang-orang yang sudah mencapai fase itu entek ngatasi dengan masuk ke aliran-aliran kebatinan jenenge teosofi. Dan mriku niku enten aliran kebatinan jenenge teosofi. Jadi gur kumpul semedi, kungkum, kumpul semedi ngoten niku gak nganggo agama. Nggih. Lah alhamdulillah kula panjenengan niku sejak kecil niku pun dadi wong muslim. Bapak kula panjenengan, tiyang sepah kula panjenengan niku pun muslim. Begitu kula panjenengan lahir statusnya pun muslim. Dadi mungkin nek ngalami fase ngoten niku gampang janjane. Mulai tenggelamkan diri kula jenengan ten ibadah dumateng Allah. Niku fal ya'budu rabb hadzal bait ngoten. Dadi ngelake ning donya kudu direm, ditahan, dimpet ngoten, diganti kenikmatannya ten nggen ibadah. Mengke supados mboten kenging niki fal napa niki ayat niki ngelake karo donya ora iso ditambani karo donya kan ngoten. Ambisinya untuk mendapatkan kenikmatan dunia itu terus bergolak ning duwe napa-napa nggak pernah puas. Mboten pernah puas. Kenapa mboten pernah puas? Ya memang ra mungkin dunya niku iso muaske nepsune menungso, sebab mboten gathukane ngoten lho. Mboten donya memang mboten didadekake Allah niku nggih muaske nepsune menungso. Tapi hanya sekedar donya niku disediakan Allah untuk memberikan bekal manusia agar sampai kepada Allah. Mboten kok terusan kula jenengan iso puas, mboten iso. Malah saya ngelak gitu. Donya niku ngoten niku. Kenikmatannya mengalami degradasi. Misale kula jenengan biyen sadurunge duwe niku sedina mangan bayem karo tempe wis enak banget misale gitu. Kula mbiyen manten anyar niku pokoke anggere wis dijajakne sego pecel sak pincuk ngoten niku pun seneng. Sarapannya nggih niku, dadi bojo kula tuku pecel rong bungkus ten pasar dipangan wong loro. Wah seneng banget punan. Nggih ta? Tapi begitu bendina mangan pecel terus ngoten niku kan dadi ra enak. Mosok bendina pecel. Akhirnya Ngampet to nggih. Lah rada duwe duit tuku ayam. Bendina pecel kok mangan ayam, enak banget. Alhamdulillah kan ngoten to. Tapi bendina mangan ayam, dadi ayam niku dadi ra enak. Nggih to? Dadi mboten enak. Akhirnya napa? Terus ngoten niku meningkat terus, semakin dunia ini kita miliki semakin nggak ada kenikmatan. Akhirnya wong niku sugih iso tuku apa-apa, iso duwe apa-apa, gak nikmat kabeh. Gitu? Lah enak tapi gak enak, mending tukang becak niku ning pinggir dalan mangan sego bungkus iso lahap banget ngoten niku kok. Nggih saestu. Tilem mawon omahe pun apik nggih mboten enak. Weh, wangker kere ning pinggir toko niku angker banget niku. Angker kupinge wis ditutupi ngoten wis angker niku. Kan kuping ditutupi niku jarene mari ora adem, Pak. Ilmune kere niku, ilmune gelandangan ngoten niku. Nggih. Walaupun gak ndek kempul angger kupinge wis ditutup, jarene niku pun hangat jarene ngoten. Nggih, bener napa mboten kirangan? Lah ngoten. Jadi dunia ini sesungguhnya memang tidak bisa memberikan kenikmatan. Apapun niku, harta, dunia, wanita, jabatan padha mawon. Rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.